Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Salah setunggal bab ingkang penting ugi anggenipun bangun gesang sesarengan sing bahagia yen awake dhewe ora duweni utawa bisa ngatur sifat pamer. Kadangkala ing jaman kula panjenengan sakmenika naminipun pamer kados-kados wis bab biasa. Menapa malih didukung dening teknologi media sosial. Mbuh pamer wajah sing ayu, sing bagus, mbuh pamer bentuk tubuh sing seksi, sing ora, pamer kaendahaning fisik utawi pamer-pamer sanesipun. Rikala rekreasi umpamane wonten ing papan tertentu terus dipamerke wonten ing media sosial, utawa siarah wonten ing gua-gua Maria dipamerke, utawi nembe nedha daharan tertentu terus pamerke. Lan kathah sanesipun sing sadar menapa boten terus bab pamer menika wis dadi kebiasaan. Padahal wonten ing gesang sesarengan boten sedaya tiyang menika seneng pamer utawa seneng karo wong sing sok pamer. Mila bangun gesang sesarengan sing bekja rahayu sing bahagia kados pundi kula panjenengan nggih wantun nata ngatur sifat-sifat utawi panggoda-panggoda menggaing pamer. Lan Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika tasih paring tuntunan lan pitedah dumateng para murid dalem anggenipun bangun komunitas murid-murid dalem Gusti. Kados pundi anggenipun Gusti paring pitedah menggaing sifat pamer menika? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 6 ayat 1 ngantos dumugi 6 kalajengaken ayat 16 ngantos dumugi 18. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, elinga, aja nganti kautamanmu kok pamerake ing ngarepe wong-wong karep ben diweruhi, awit yen mengkono kowe ora nampa ganjaran saka Ramamu kang ana ing swarga. Mula yen aweh dana, aja kaya wong lamis sing golek alem ana ing sinagoga lan ing lurung-lurung. Aku kandha sak benere wong iku wis nampa opahe. Balik kowe yen aweh dana, aja nganti tanganmu kiwa ngerti sing ditindakake tanganmu tengen. Anggonmu aweh dana kanthi sesideman, lan Ramamu kang priksa prakara kang sumimpen bakal paring lelirune. Dene yen kowe sembayang, aja kaya carane wong lamis sing ngadeg ana ing sinagoga
utawa ing pojok dalan kareben diweruhi ing wong. Aku kandha sakbenere wong-wong mau wis padha nampa opahe. Balik kowe yen sembayang mlebu ing sentrongmu, tutupen lawange lan munjuka marang ramamu kang ana ing asepen, lan ramamu kang priksa ing asepi bakal paring lelirune. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus lumantar Injil dinten menika paring tuntunan supados kautamanipun para murid ampun ngantos dipamer-pamerake. Pancen Gusti ngersakake kautaman dalem para murid menika ngluwihi tinimbang kautamane wong-wong Parisi, imam-imam kepala lan ahli-ahli kitab. Ning ampun ngantos kautaman menika terus nuwuhake sikap gleleng utawi kemaki utawi kemayu merga rumangsa wis luwih apik tinimbang para imam kepala, para ahli kitab lan tiang-tiang Parisi. Awit nggih sadar menapa boten yen ngasi umpamane masyarakat Yahudi rikala semanten ningali murid-murid dalem Gusti menika sikap lan tumindake luwih apik tinimbang para imam kepala ahli kitab tiang-tiang Parisi, mesti terus do gleleng, do kemaki. Amargi menapa? Nate kula aturaken status imam kepala ahli kitab tiang-tiang Parisi menika ing tengahing masyarakat sacara sosial luhur, duweni pangkat kedudukan sing istimewa. Yen ngasih para murid luwih apik tinimbang tiang-tiang kala wau, ndah poledo gleleng. Merga terus disubya-subya dening masyarakat dibandingake luwih apik dening masyarakat. Mila Gusti paring pemut supados kautamane aja dipamer-pamerake. Wonten kalih conto ingkang dipun paringaken Gusti Yesus, inggih menika bab weweh dana lan bab sembayang. Ampun ngantos anggenipun dana menika merga pengin pamer utawi le anggenipun sembayang dipamer-pamerake ben ketok suci, ben ketok saleh. Yen para murid wis pamer menika terus ngunggul-unggulake diri pribadi, mempromosikan diri pribadi, boten malih menapa sing ditindakake menika supados Allah diluhurake. Wis beda sasaran. Yen kautamane dipamerke, sing dipuji-puji sanes Allah malih ning diri pribadinipun para murid. Nah menika salah setunggal bab sing tumraping kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang sesarengan nggih sae tuntunan dalem Gusti menika. Ampun ngantos awake dhewe wonten ing gesang sesarengan, wonten ing komunitas utawi paguyuban, merga rumangsa wis luwih apik, merga rumangsa wis luwih becik, luwih sukses, luwih berhasil, luwih ahli, luwih bisa. Ing antarane warganing komunitas terus gleleng, terus kemaki, terus umuk sombong lan kanthi bangga pamer. Kados pundi kula panjenengan yen dilalah kagodha pamer menggaing menapa sing kula panjenengan gadahi bab bondo umpamane utawi nggih bab kesalehan, sembayang, nyanyi, kur, tugas liturgi lan sapanunggalane ampun ngantos terus malah nuwuhake ambisi supados awake dhewe sing diluhurake. Menika tumrap kula pribadi estu nyata. Sacara kamanungsan lumrah ning yen kula panjenengan bandingake kalian tuntunan dalem Gusti dinten menika, kula panjenengan kaajak supados
Menapa kemawon sing marakake awake dhewe kagodha pamer kudu disidhem, kudu disimpen ben Allah piyambak sing paring lirune. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.